Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 1118. Doa yang ke-16. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi, kam min ta'atin banaituha wa halatin sayyattuha hadama i'timadi 'alaiha adluka bal aqulani minha fadluka. Ilahi, duh pangeran kula, kam min ta'atin utawi pinten-pinten mawon bayane taat dohiriyatin kang bangsa lahir banai tuha kang ambangun kulo ing taat. Hai akum tuha tegese jenengaken ingsun ha ing taat alal wajihi ing atase arah ing atase cara arah cara al makmuri bihi kang diperintahkan opo bihi lawan al bidohiri ing dalam dohir bian wafaitu kelawan yento nuhuni sopo ingsun bijami'i surutiha kelawan sekabiane piro-piro sarate taat wa arkaniha lan piro-piro rukuni taat wa adabiha lan piro-piro toto kramane taat wahalatin dan pirang-pirang bayane saking tingkah sayat tuha kang ngukuhaken sapa kula ing halah aizayan tuha tegese maes-maesi sapa ingsun ing halah wasun tuha lan ngrekso sapa ingsun ha ing halah amma saking barang yukat diru kang regeti apa ma sofaaha ing bersihe halah bian akhlas tu kelawan yento ikhlas gawe ikhlas sapa ingsun via ing dalam halah ikhlasun kelawan ikhlas ta matan kang sampurno wal halatu tawi halah ya yo halah iku ato'atu ta'at nek kapan to'at iku ibadah lahir nek halah iku ta'at batin ibadah batin
Ba'dwa mengko utawi atafi lafat halah alaiha ingatasi ta'at ikum min atfil muradifi tetap setengah saking atafi lafat kang podo. Ay walamma fa'altu tegesi nawi kami nglakoni sapa ingsun hadainil amraini ing iki-iki perkara loro bayane minal binai saking bangun taat wa tasyidi lan ngukuhaken halah raaitu mengko weruh sapa ingsun ani ing sedune ingsun iku takhasuntu gawe benteng sapa ingsun bihisnin kelaman benteng khasinin kang kuat wa awaitulan ngungsi sapa ingsun ila rubnin maring soko matinin kang bapoh walakin hadama lan tetapine ik ngrubuhaken iktimadi ing tetanggenan kula alaiha ing atasi taat finajati dalam selamat minal adabi saking siksa waduhulil jannati lan mlebu swarga dari sawab panggunane ganjaran apa kang rubuhaken andeluka sifat adil panjenengan ai annadzuru tegese ningali ila andrika maring sifat adil panjenengan fa inna muqtadahu karna setuhune patrapane adlika iku anaka setune panjenengan iku taf'alu nindakaken panjenengan maing barang tasya'u kang resakaken sapa panjenengan ingma bala tubali lan boten peduli panjenengan bi'ak malil amilin lawan pira-pira amale wong kang podo amal pamina jaizi mongko iku setengah saking barang kang jaiz anaka utawi setune panjenengan iku tu akibuni nekso sopanjengan ne ing kula ala tilka taati ing ngatasé mengkono-mengkono taat bal aqolani balik murungaken ing kula minha saking taat ay minal iktimati degese saking tetanggenan alaiha ing atase taat wa ta'alukilan gandulan dia kelawan taat opo fadluka kenugrahan panjenengan ay anna doru degese nyawang ningali ila fadlika maring kenugrahan panjenengan wa karomika lan kelumanan panjenengan wa ihsanika lan ihsan panjenengan penggawe bagus fasirtu mongko dadi sapa kuna iku muktamidan tetanggenan alai ngatasi pandeluka wa muta'alikun man gandulan bihi kelawan padeluka bala bito'ati ora kelawan to'at ingsun pasoro moko dadi opo ata'an luku gandulan wal iktimadulan tetanggenan iku alal ihsani tetep ingatase agawi bagusi Allah wa fadli lan kenugrahane Allah lalat tu'ati ora ingatasi taat wa nikmalan iku sak bagus-bagusi opal badalu ganti bal iwadulan urupan aihwa
utawi fadhol. Ai huwa tegese utawi fadhol. Tuhanku, berapa banyak taat yang telah aku lakukan dan keadaan batin yang telah aku perbaiki. Tiba-tiba harapanku padanya digagalkan oleh keadilanmu. Bahkan aku telah digeser oleh kurniamu daripada bergantung nasib kepada amal perbuatan lahir batin itu. Tuhanku, berapa banyak taat yang telah aku lakukan dan keadaan batin yang telah aku perbaiki. Tiba-tiba harapanku padanya digagalkan oleh keadilanmu. Bahkan aku telah digeser oleh kurniamu daripada bergantung nasib kepada amal perbuatan lahir batin itu. Para bapak, keterangane kula jujuk mawon. Kula panjenengan urip teng donya iki nek pengin aman dari bahaya, nyaman uking rasa ayem niku nek gadah rumah sebagai pelindung. Lu panjenengan dan urip ning alas. Terus umai menggubuk. Padahal alas niku kadah singa, kadah serigala, kata macan tutul, kata beruang. Ning kula jenengan kali bojone mbek sakanake mung duwe gubuk. Nggih. Gubuke atik reyot pisan. Niku mesti panjenengan sak keluarga niki mboten merasa aman. Mboten merasa aman, mboten merasa nyaman, mboten merasa bahagia. Kanten napa selalu khawatir serangan binatang. Selalu khawatir serangan-serangan perampok dan lain-lain. Ini kula pengen ngerasa aman, ngerasa nyaman, niku nek gadah gedung sing bakoh. Gedunge dibuat dari beton nesar dicor sing kuat. Lawange lawang nganggo kayu jati sing kandel patang senti isik ditambahi teralis pisan. Nggih. Cagake cor
temboke ya ngono di marmer pisan. Kapan kondisi rumah kados niku bengi-bengi pengen sare ampek bojone nggih ampek anak-anake niku jelas ngerasa aman, ngerasa nyaman. Nggih napa? Nggih ngoten. Sampeyan turun ning lapangan aman kira-kira. Saman kelonan mbek bojone diinjeng arek. Tapi nek gadah gedung yang kuat ngerasa aman, nyaman. Oke. Nah, niku kehidupan kita teng dunya. Ning kula sampean kabeh aja bergantung kuwate gedung. Nggih. Keamanan, kenyamanan jangan bergantung dateng kuwate gedung. Nggih. Sebab napa suatu saat gedung bisa roboh. Nggih mboten? Suatu saat kena gempa roboh, adik sampean sak anake sak bojone kebrekan pisan. Nggih. Cemet kaya wayang. Dah bergantung dateng sinten? Bergantung dateng fadhole Allah Subhanahu wa taala. Yo sajen gedung wis bakoh kuat, mbah. Dengan persyaratan pembuatan gedung nggih. Pun komplit syarat rukune gawe gedung nggih, wis komplit. Bareng wis dadi aja ngerasa aman karena gedung. Kita ngerasa aman dengan kenugrahane Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya 1 2 3 4 5 6 sampai berapa gedung yang kokoh ternyata roboh. Kalau bapak kata sing diceritakno ada umbong duwe bojo. Bojone ayu. Sadurunge dadi bojone dikandani ambek wong lanang yang tidak diketahui siapa beliau. Nalika niku bayekku nembe lahir. Bayek wedok nembe lahir. Terus sing jenenge pembantu rumah tangga laki-laki diperintah ambek ibune sing tas nglairno. Dik, goleko geni yo, Dik. Kanggo kebutuhane omah. Nggih, Bu. Bareng metu tok ngarepe lawang dicegat wong lanang. Dik, andhek, Dik. Awakmu arepe golek geni, nggih, Pak. Saben sinten, Pak? Gak penting. Waruh aku sapa gak penting. Sing penting omongku perkara telu iki ditenono. Ya. Nomor 1, bayek sing tas lahir iku besok dadi bojomu. Padahal iki buruh, Pak. Ucane iki buruh. Nomor 2, sadurunge dadi bojomu, bocah wedok iku besok dadi begenggek dhisik. Langganane wong lanang 100. Nomor 3, bojomu ku besok matine jalaran laba-laba. Bar ngoten pun ilang tiyang niku. Sopo dheweke? Tiyang semodel ngoten kathah para bapak. Mungkin niku Nabi Khidir, mungkin niku jenengi Rijalul Ghaib. Rijalul Ghaib, wali niku si Allah sing nyamar. Ahli kono mboten demen, aku dibujuk kok disisani wong 100. Wis tak patenane wae.
Ya para bapak disuduk utangnya brodol. Tinggal mlayu ning luar negeri. Ibu bengok-bengok tolong. Tangga-tangga padha teka. Celukno dokter utangnya dijahit waras. Gede-gede lho ayu. Akhire lekok digawa wong ning lokalisasi. Didol. Cok lokalisasi dadi rame wong nek bulane. Rame. Oh, ngantri. Kalau bapak sementara sing mlayu teng luar negeri jadi orang kaya. Karena jadi pengusaha. Jadi pengusaha. Di luar negeri golek bojo nggih. Ora oleh-oleh. Padahal rupane yang ganteng sugih pisan. Panjen jodoh niku panjen Allah sing nentokno nggih. Golek-golek gak pas, gak pas. Balik ke negeri sendiri. Nggih dilelak perahu niku mendarat pas ning lokalisasi. Takon-takon, Bu, apa ada yang cantik? Oh, ada, menceret. Diduduhno, ya wis aku gelem. Kandanono tarabi yo. Bocah wedok ndek kandane, kowe dirabi wong ganteng sugih gelem ngono. Nek aku dirabi, aku wis leren lek ku nggegek dhewe ngono. Masuk terus dirabi para bapak. Suatu saat omong-omong nggih. Nek nggone teras ngono. Takon-takon asal usul. Asal usulmu kanthi to dik biyen. Aku nu biyen anake wong sugih jare Mas. Ibuku ku ditinggal mati bapak waktu hamil. Terus ibuku iku nglahirno aku ceritane ibu. Nah, terus burue ku kurang ajar. Burue ku arep mateni aku disuduk. Loh temenan to, Dik? Iya, Cak. Nek gak ngandel tamine dibuka, iki bekasi jahitan. Ini lho Dik, buruh sing kurang ajar ku aku Dik. Bapak aku dikandani wong lanang nalika diperintah ibumu golek banyu. Aku diperintah kongkon golek geni. Teko ngarep lawang dicegat wong lanang. Tak takoni sapa jenenge gak ngaku. Iku ora penting. Sing penting omongku perkara telu ditenono. Nomor siji, bocah sing lahirku besok bakal dadi bojomu. Lah kok temenan ya Dik, dadi bojoku tenan awakmu. Sing nomor loro sadurunge dadi bojoku dadi begenggek dhisik. Langganane wong lanang 100. Apa bener Dik, awakmu begenggek? Iya, Mas. Langganmu piro Dik? Ya 100 Dik. Gak kok berngitungi Mas. Lho iki kari siji to Dik, kari siji. Dawuh iku kematianmu jalaran iku labah-labah. Lan omah modele ngene Dik, iki rawan ana labah-labah moro. Wis saiki tak gawekno benteng sing bakoh. Ora bapak teng tengah-tengah padang pasir jauh daripada pepohonan digawekno benteng yang bakoh. Wis diatur sedemikian rupa supaya labah-labah gak mlebu. Ini bareng sampun 200 suwae. Iki baru beberapa bulan boyong teng benteng sing kuat niku. Niku lah kok pas sore-sore lungguh-lungguh asyik. Lah kok ning niki napa langit-langit niku ana laba-laba gantung.
Loh dik, dik, kok ada laba-laba gantung dik? Iya ya mas, gula ada kayu mas, tak sebet dik. Disebet kena pelak. Terus laba-laba kejet-kejet. Mas, dibangku nyokot aku tak idek ya mas. Di idekku mak pecetet, metu cairane. Ternyata cairannya itu beracun, melebu ning pacete kuku. Akhirnya infeksi, sikile wabuh, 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 celuk no dokter gak waras, akhirnya mati, krono labah, labah. Loh, niki para bapak, niki persis kali ceritanya ini. Ya, persis. Aynama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Aynama takunu, dimanapun kamu berada, yudrikumul mautu, kamu akan dijemput kematian. Ya maksud saya pikir tok guanteng ganteng si nom-nom, gak ngerti. Dimanapun akan dijemput kematian, walau kuntum fi burujimu sayyada, walaupun kamu sekalian berada dalam benteng yang kuat. Kemudian usaha supaya selamat, aman, nyaman, buatlah rumah yang kokoh, yang kokoh. Tapi jangan bersandar kepada gedung yang kokoh. Bersandarlah kepada anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Lu wis kuwate koyo ngono ya cek mati. Masya Allah, para bapak. Nah niki amal agama kula pengenan sedaya niki kaya gedung. Nggih. Niku digambaraken kaya benteng yang kokoh. Mature niku wau pinten-pinten Gusti taat lahir ingkang sampun kula bangun. Nggih. Taat lahir ingkang sampun kula bangun. Taat lahir niku ibadah sing dilakoni gauta lahir. Saman ngaji niki jenenge taat lahir. Saman sholat jamaah jenenge taat lahir. Saman berbikan zakat jenenge taat lahir. Peringatan Isra Mi'raj jenenge taat lahir. Santunan fakir miskin jenenge taat lahir. Itu taat lahir. Lan pirang-pirang Gusti halah. Halahku taat batin. Taat batinku tegese ikhlas. Taat batinku tegese ikhlas. Mahabbah ilallah. Ngeroso ayem ambek Gusti Allah, merasa rindu ambek Gusti Allah, niku jenenge halah, niku tingkah batin, niku sampun kula perkokoh Gusti. Artinya diperkokoh gimana? Saya usahakan jangan kemasukan kotoran, ojo sampai sum'ah, sum'ahku ingin tenang. Ojo sampai riak, riakku pengen pamer. Ojo sampai ujub, merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Iku degesi memperkokoh ibadah batin. Ini memperkuat ibadah batin niku sing ikhlas maring Allah, sing murni. Ojo sampai kelebunan riak. Ojo sampai kelebunan ujub. Ojo sampai kelebunan sum'ah, sum'ahku pengen tenang. Para bapak pirang-pirang wong ibadah-ibadah tujuannya pengen tenang. Nggih, pengen tenang, pengen tenang. Nah, niki jenenge ngerusak niki, nggih, ngerusak ibadah batin, ngerusak halah.
Para bapak, para ibu, dene tenar dikersakno Allah tapi gak pengen, gak apa-apa. Tapi nek gawe-gawe berusaha gimana supaya aku jadi tenar, niku jenenge sum'ah. Niki penyakit sing rusak ibadah batin. Niki sampun kula perkokoh Gusti. Jadi ibadah lahir sampun kula perkuat. Persyaratannya cukup, rukun-rukunnya cukup, adab tata kramanya cukup. Kula barengi malih kalah halah batinah, ibadah-ibadah batin. Amun kula jaga aja sampai kemasukan-kemasukan yang ngotori Gusti, bareng sampun ngoten. Kula niki ngrasa ayem, rumangsa kula kaya teng jerone benteng yang kokoh. Wah, dengan amal saya lahir batin ini besok aku ra bakal disiksa neraka, besok bakale aku mlebu swarga. Ya Allah Gusti, ternyata gandulan kula dateng amal batin, amal lahir niki gagal kranten ningali sifat adil panjenengan. Mergo sifat adil pengen nek pun pengen gunakaken, Allah gak peduli. Yaf'alu ma yasha, Allah berbuat apapun yang dikehendaki. Wa yaqumu ma yurid, Allah akan memutuskan apa yang dikehendaki. Umpamane wong ibadah wis akeh kaya ngono gak diterima ambek Gusti Allah, iku apa jare Gusti Allah? Bareng kula eling sifat adil jenengan pun gagal Gusti. Kula mboten saged gandulan dhateng amal kula. Mboten saged gandulan. Kok pirang-pirang tiyang sing amale sae namung salah titik tok sampun panjenengan damel suul khotimah. Kaya cerita kula beberapa malam Selasa yang lalu. Niki kono bisa nggunakno sifat adil. Nggih. Lha bapak nek mun nggunakno sifat adil gak peduli. Senajan wong iku kiai, senajan wong iku bupati, sajen wong iku gubernur, sajen wong iku dai, mubalek unggul, gak peduli. Niki nek Gusti Allah menggunakan sifat adil. Nek Allah ngersakno jatuh, ya jatuh. Mula bapak, pirang-pirang dai unggul, terkenal, salah titik tok wis srek gano abane. Nggih mboten? Iku ning donya. Ning akhirat juga bisa. Sajen kaya ngene, ya Allah, membanjur mati suul khotimah. Iku apa jare Gusti Allah? Yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Iku sifat adile Allah. Awake dhewe kudu apa-apa. Aja sembah gakno ilmu. Aja sembah gakno amal. Luwih liya aja sembah gakno sugih. Nggih. Masyaallah. Napa malih Gusti bareng kula ningali dateng Fadhil panjenengan. Nek kula nyawang dateng Fadhil pengen Gusti pengen mboten peduli walau seberapa dosanya, walau masih seberapa amalnya, nek jangan ngersakaken sae nggih sae. Niku nek jangan gunakaken Fadhil. Mulane kula mboten sida gandulan amal Gusti, mboten sida gandulan amal batin Gusti. Kula namung saged gandolan dhateng Fadhil panjenengan. Fadhil.
Tuan Bapak winginane kula sampun menyampaikan satu hadis. Hadisnya hadis sahih. Diriwayatkan Bukhari Muslim. Kan Nabi dawuh layyut khila ahadan amaluhu aljannah. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala la wala ana illa ayyatahum madaniyallahu bifadlin wa rahmatin. Ruahu Al-Bukhari wa Muslim, hadisun sahih. Ini hadis yang tinggi kalau Bapak. Hadisnya sahih, riwayat Bukhari, riwayat Muslim. Kaya Nabi dawuh lan boten lam boten la. Nek lam artinya belum. Kalau la artinya tidak. Kalau lan artinya tidak akan. Okay. Tidak akan. Lan yudkhila ahadan amalu aljannah. Tidak akan seseorang dimasukkan amalnya ke surga. Para Bapak. Tidak akan amal memasukkan kita ke surga. Mboten. Tapi nopo kula sampean kudu gak beramal, tetep kudu beramal. Ibaratnya amal kaya ben. Amalku kaya benteng, Nek pengin aman, pengin nyaman gawe yo benteng. Nek pengin aman, pengin nyaman amal sing kathah. Tapi ojo bersandar kepada amal. Untuk keselamatan neraka, jangan bersandar kepada amal. Untuk masuk surga, jangan bersandar kepada amal. Bersandarlah kepada fadl Allah. Ini kan Nabi ditakoni ambek sahabat. Sahabat dikaget, Pak. Oh kaya Nabi dawilan, tidak akan seseorang dimasukkan surga amalnya. Tidak akan. Sahabat kaget tolu, sahabat matur, wala anta ya Rasulullah, dan termasuk kamu ya Rasulullah, qala la wala ana. Tidak, aku pun tidak. Artinya apa? Amalku tidak bisa memasukkan aku ke surga. Iki para bapak, iki jeneng kados niku wau, amal sudah dibangun yang kokoh. Nggih. Keikhlasan sudah dibangun yang kokoh. Iki jenenge amal, lahir amal batin. Nek wis aja bersandar amal. Krono amal gak bisa mlebokno suwarga. Suaraku, bukan sakit, tapi tetap kudu amal. Ya tunggali tetap kudu gawe omah, tapi jaluk selamat ojo bersandar neng omah, bersandar neng fadole Allah Subhanahu Wa Taala. Maneka Nabi nerusno dawuh la wala ana, tidak, aku pun tidak. Kecuali kalau aku diselimuti oleh Allah dengan fadl dan rahmatnya. Niki. Nek aku diselimuti dengan fadl Allah, maka aku ke surga. Kalau saya diselimuti dengan rahmat Allah, aku ke surga. Niki para bapak. Mulai tengliki niku mature. Nggih musonef Ibnu Athaillah Sakandari. Nggih. Termasuk Gusti, kula mboten saged bersandar teng amal kula bareng kula nyeningali fadl panjenengan. Akhire kula namung jagakno, kula namung gandulan dhateng fadl panjenengan.
Masya Allah, subhanallah. Al-Mutafadil. Allah dan sing paling anugerah. Kula njenengan tetep mboten kenek putus asa. Mboten kenek putus asa. Nek Allah pun gunakno fadli seberapa besar dosanya baru sekecil apa amalnya. Nek Allah gunakno fadli digawe Allah orang yang masuk surga. Saking hikmah niki para bapak sing wis apik aja rumangsa. Sing isih elek aja putus asa. Iki cekelan niki, cekelan. Sing wis berhasil mbuh amale, mbuh usahane, mbuh ilmune yang sudah berhasil aja sok rumangsa. Aja sok GR, aja gedhe rumangsa. Tapi yang belum berhasil jangan putus asa. Pada bapak wingi Habib Jamal bin Toha Mbak Akil cerita. Namun seneng dateng wong sing seneng dateng wong alim. Pada bapak niku jelasin niku sing dawuh niku jenenge Ka'ab Al-Ahbar. Nggih. Ka'ab Al-Ahbar. Dengan niku dawuh besuk ana kawulane Gusti Allah. Wonge yo iman, nek tanpa iman mboten saged teng swarga. Nggih. Mengi iman. Tapi amale elek niku kathah amale sae niku sekedhik. Barang ditung isi kata LE nggih katimbang apike. Barang ditimbang isi berat LE daripada apike. Akhirnya keputusan nggih niki para bapak niki peraturan niki nggih peraturan akhirat nggih. Isine Pak Seroji Perda. Niki kapan koyo ngoten harus ke neraka dulu. Mboten kene teng surga mboten kene. Mergo surga iku kudu bersih. Kudu bersih nek mboten bersih mboten saged teng surga. Lah si enek eleke piye? Enek eleke ya dilaki dhisik eleke teng neraka. Nggih. Para bapak nek ngilangi elek isih teng donya niku gampang. Nggih. Pirang-pirang contoh dosa iku nek se anyar kaya cor semen sing isih teles. Nggih. Cor semen sing isih teles niku nek di nggih semprot nganggo banyu protol, Pak. Niku tegese nek dosa-dosa kula sampeyan kabeh ditobati ning donya protol dosane. Besok tengah akhirat mboten gadah dosa, langsung yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Kuwi dosane entek nek teng donya niku ditobati. Ning nek teng donya mboten ditobati koyok cor semen wis kadung garing. Nggih. Wis kadung garing semprot nganggo banyu, ndak kekuatane pira mboten saged prodol. Ya kudu ditutuki. Nanti manggone teng neraka, Pak. Tutuke gak trimo ganden. Masyaallah. Lah kudu dibersihi, mboten bersih mboten saged teng surga. Lah niku kudu liwat neraka dhisik. Nggih. Masyaallah para bapak, nggih. Nek wis dibersihi, lagi disupuk dileh teng swarga. Wane kula jenengan nek rumangsa dosa yo ndang tobat nggih. Saben-saben dina sing kathah maca astagfirullah. Terus nggih. Nggih, bari salat duha maca nggih. Nggih nyuwun pangapura dening Gusti Allah.
Rabbi firli wa tub alayya innaka anta tawabul wafur. Berdoa niku nggih. Rabbi firli wa tub alayya innaka anta tawabul wafur. Aja ndonga sing aneh-aneh nggih. Senajan ning kitab ana tulisane Rabbi ingkana rizki fi sama fa anzilhu wa ingkana fil ardi fa aqliju wa ingkana baidan fa qoribu wa ingkana qoriban fa atini. Masya Allah, Gusti Allah kok diplodot kok melodot Gusti Allah jaluk nih Gusti Allah sing ngapi iki apa sing dikersakno Allah nek ngono iku apa sing mbok karepno soalnya. Ya Allah, kalau memang rizkiku masih di langit, ya Allah, turunkan. Kalau memang rizkiku di dalam bumi, ya Allah, keluarkan. Kalau rizkiku masih jauh, Gusti, perdekat. Pas sudah dekat, Gusti, berikan. Gusti Allah, aku mau pelodak. Ini Gusti Allah, ya Allah, Rabbi Fili, waktu alaya, innaka anta tawabul wafur. Ping satus bersolam duha. Kesadi bersih ibarati semen teles disemprot ambek banyu prodoh. Kegadung garing yang besok dituduk itu. Apa ibu dan kula bapak nggih. Dan iku dawe kapalah bar karena wis kadung ning akhirat tobaté gong cukup maka keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya. Peraturane kudu digawa ning neraka. Ning Gusti Allah ku maha murah fadl, Allah ku mutafaddil, Allah maha memberikan anugerah. Allah duwe sifat Rahman, Allah duwe sifat Rahim. Tapi aja terus cekelan iki sampean sembrono aja. Nek pemungsine dunya rek jajal selingkuh ping 5 ae. Allah Rahman Rahim kok ngono. Pas ning dhuwur mate kapok kowe. Apa ora bapak? Nggih. Akhir disundi bareng wis digiring malaikat badhe dituntut teng ngene neraka. Allah celuk-celuk Jibril tututono bocah iku. Kawulaku tututono takonono. Nggih. Iki rak ceramahe Habib Jamal rak ngoten. Nggih. Sing ditakokno ku perkara 6. Nggih. Takokno, nggih. Nomor 1, apa pernah lungguh bareng ambek wong alim? Nggih. Tahu apa enggak lungguh bareng ambek wong alim. Lungguh ngeten iki Pak jenenge lungguh bareng iki. Pernah apa enggak? Jangan ngaji ning wong alim. Nggih niku berarti lungguh bareng ambek wong alim ning donya pernah apa enggak? Nggih. Nek panjene pernah lungguh ambek wong alim tak sepuro dosane sebab syafaate wong alim. Kau Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal kiamah salah satun besok ning dino kiamat sing diizini Allah memberi pertolongan adalah 3 orang. Al-Anbiya para nabi, al-ulama para wong alim, wasyuhada orang-orang yang mati syahid. Ku besok diri ini Gusti Allah nulungi. Ulama nulungi santri-santrinya. Yeah. Wong alim yeah. Nulungi muta alim. Yeah. Pertama sing takono tahu apa gak lungguh. Neng dunyo. Neng sandingi wong alim. Nek tahu tak sepuro dari Gusti Allah. Safate wong alim. Terus Jibril takon, hei hamba Allah, pernahkah kamu dulu di dunia duduk bersama orang alim? Lah. Lah. Gak tahu. Terus Jibril matur,
ya Robbi inna ka'ali membihali abdi innahu kolala. Ya Allah pengen langkung ngertos kondisine hamba pengen kelotakuni jawabane mboten. Ya, asih Gusti Allah dawuh. WJB nomor loro takonono demen apa enggak ambek wong alim. Demen apa enggak? Ajeng Jibril niku takon, hamba Allah, pernahkah kamu merasa senang pada orang alim? Jawabane lah. Enggak, aku gak senang ambek wong alim. Masya Allah. Jibril matur malih, ya Allah Gusti pengen langkung ngertos kondisine kawula jenengan. Piyambake nggih jawabane mboten. Pi Jibril takonono sing nomor 3 ya. Apa tahu lungguh mangan bareng ambek wong alim? Masyaallah. Mane nek wong alim prasmanan sampe nyerobot mawon. Nggih, biasane napa bar pengajian napa bar napa nggih. Nggih, siapa kok monggo-monggo wis sampeyan robot mawon nggih. Wong takone ngoten, takono, tau gak lungguh mangan bareng ning prasmanan ambek wong alim. Para bapak. Nek kok ditakoni Jibril jawabane mboten. Ini saking ini Jibril takonono sing nomor 4. Apa dheweke duwe omah? Sing omah iku sak gang ambek wong alim. Masyaallah. Sampai takon omah iku. Tegese dadi tanggane wong alim apa enggak? Nggih. Takone mbek Jibril lah. Nggih. Mboten Gusti. Dadi omahe nggih adoh kali omahe wong alim. Ajeng insyaallah dawuh sing nomor 5. Iki takonono. Jenenge wong iku padha apa gak mbek jenenge wong alim? Jeneng kok Dora, Michael, William. Masyaallah. Jenenge padha gak mbek jenenge wong alim? Nasabe padha apa enggak mbek nasabe wong alim. Nggih. Ditakoni apa jenengmu padha mali mboten Jibril. Wong kula maiku. Jenenge mboten padha mbek wong alim. Mosok Ki Haji Michael yo. Kok yo ra cocok. Wis sampe nomor 5 lho, nomor 5. Dadi jenenge wis gak padha wong alim. Nasabe gak padha wong alim, omahe gak cedhek mbek omahe wong alim. Perbapak sebab nopo iki kok takone sampe tekan omahe. Wonten kitab Ummul Barohin nggih. Sing disarai jenenge kitab Dasuki. Tengeniko kanjeng Nabi nerangaken fadilai la ilaha illallah. Iku syafaate wong ahli zikir, wong ahli. Kanjeng Nabi dawuh wong sing maca la ilaha illallah. Sampai setiap badhe tahlil mesti dikawiti maca iku didhawakno. Wiridan qadiriyah mesti tahlile dawa-dawa. La ilaha illallah. Ku dawuh kan Nabi nek macane dawa niati-ati mengagungkan Allah iku bisa ngelebur dosa gedhe 4000. Nggih.
sekali membaca la ilaha illallah. Mulane Gusti Allah dawuh la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min adzabi. Nggih. Gusti Allah dawuh la ilaha illallah iku bentengku. Sapa sing mlebu bentengku aman dari siksaku. La ilaha illallah. Mocane dawa atine niat ngegungno Gusti Allah. Mulane lisane maca atine ya kudu muni, nggih, mikirku. Nek qodiriyah la ilaha illallah mocane dawa lisane maca khayal melukis la ilaha illallah sisi kiwa jeruniati diisi Allah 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 jadi la niki Allah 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 kikmocone dawa mengagungkan Allah. Sekali baca kalimat thayyibah niku 4000 dosa besar luntur. Nggih. Terus sahabat takon ya Rasulullah nek dosane mun telas dos pundi? Dosane bojone sakanake. Lah nek dosane bojone sane mun telas keluargane. Nek dosane keluargane telas dosane tanggane. Masyaallah. Iki para bapak. Men ditakone omahe cedhek apa gambe omahe wong alim. Jawabane mboten. Para bapak, apa ditakokno lungguh ambek ulama? Nggih, mergo dawe hadis sapa sing lungguh ambek ulama, mangan bareng ambek ulama walaupun hanya 20-an. Melaku bareng ngambil ulama walaupun hanya 2 langkah. Nggih. Badhe diparingi jannatan. Jannatan itu 2 surga. Nggih. 2 surga hadis katanya pirang-pirang loro bapak. Nggih. Dene sing gak seneng mbek barokah, barokah yo bapak muga-muga gak oleh barokah. Hadis sambrek tunggal ngeten iki. Nah, para bapak, akhirnya terus pundi nggih. Jawe kanya Nabi kok lungguh ambek ulama gelemangan bareng walau lukmaten 20-an. Melaku bareng dadi senderekno senajan mung 2 jangka. Nggih. Piambai diparingi jannatan, 2 surga. 2 surga itu surga mini nggih dan surga yang besar. Surga mini niku surga masih di alam barzah. Niku bener, niku swarga cilik. Ibarate nek teng niku khufratun min khufaril jannah. Nggih, kedukan-kedukan jannah surga iku surga kecil, surga suro. Mare didono wong iku mek apik, imane kuat, mati nggowo iman wong mukmin langsung masuk surga. Wong surga sing besok kok langsung masuk surga. Itu artinya adalah surga di alam barzah. Nggih. Lang jannatul kubra besok iku prosese panjang. Kudu ngliwati maksar. Nggih, ngliwati pertanyaan munakosah. Munakosah niku mboten pertanyaan mahasiswa niku mboten iku tok. Munakosah itu artinya pertanyaan yang detail.
Estu besok mobil sampai ditakono, pentil-pentil ditakono, uli-uli ditakono kabeh. Iku jeneng munakosa ditimbang, nggih, ngliwati siratal mustaqim. Baru masuk surga kubro. Nah, kula bapak kaya ngoten niku, mulane ditakoni tau lungguh ngaji apa ora. Tau lungguh bareng mangan bareng apa ora. Yo, omai cedek mbek omai wong alim apa ora. Banjur petang yang terakhir bareng 1 2 3 4 5 jawabannya tidak. Sing terakhir apa tau demen ambek wong sing demen wong alim. Masya Allah. Enek bocah santri demen ambek wong alim, sampean demen ambek santri niku. Jawabane iya. Lho ngoten niku, iya. Nggih. Akhire Gusti Allah dawuh li Jibril, "Khudh biyati wa adkhilu al-jannah fa inni qadfatu lahu bidzalik." Jibril, pegang tangannya, bawa masuk ke surga. Orang itu saya ampuni karena pernah senang pada orang yang senang kepada orang alim. Niki para bapak, fadhole Allah. Nggih. Nek didulu amale ku wis gak kena jagak nobles. Nggih. Ngaji yo gak tau blas, nggih. Mangan bareng mbek wong alim yo gak tau. Mlaku bareng dherekne yo gak tau. Jenenge wae gak padha mbek wong alim wadok. Nah jenengan anakku pada wong alim alim, Najmuddin, Syihabuddin, Tajuddin. Tajuddin itu Ibnu Athaillah Sakandari niki. Ya jenengno Ibnu Athaillah kan gagah Pak. Abu Bakar, Umar rasa duwe bin Khattab. Ku jenenge seneng mbek wong alim, nggih. Kok niku kok padha wong alim, mergo demen jenenge tak gawe. Niku pun oleh syafaat Masya Allah. Niku nek kebetulan oleh fadhole Gusti Allah. Nggih. Wong nate ngaji ngoten niku geger tengen kula njaluk jenenge dile. Nggih, akhire Gusti Allah kono pegang tangannya bawa ke surga. Para bapak mulane kula njenengan sedaya nggih aja gandulan amal baik amal lahir maupun batin gandolono mbek fadole Allah nggih dawuh Nabi terus mundi la yudkhila ahadan aljannata amaluhu aljannah qulu wala anta ya Rasulullah qala la wala ana illa ayyatahum madani Allah bifadlin warahmatin. Jadi minta dilindungi Allah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah. Terus bapak enten sing nemen malih. Enten seorang namine Harisah. Harisah kurang alim. Harisah bin Abi Aufa. Harisah bin Abi Aufa ku wong seneng berdakwah. Berdakwah, ajak-ajak agama liya dijak masuk Islam. Nggih. Nek ora gelem ya gak mangkel. Mergo napa panjen dikersakno Allah ngono. Tapi dia tidak putus asa, ngajak terus. Tapi kaya Nabi dawuh ning Sayyidina Ali, Ali nek ana wong oleh hidayah sebab awakmu. Nggih. Niki wingi kebetulan didhawuhna mbah Habib Jamal. Nggih sering niku kula sampeaken. Nek ana wong sitok oleh hidayah sebab awakmu, iku awakmu padha mbek sedekah humurul ahmar. Nggih. Apa? Nggih, humurul apa? Unta, unta, nggih. Sama dengan sedekah unta merah. Unta ku sing mahal para bapak, unta merah. Nek cara sakniki kendaraan yang paling mahal.
Pascal sak niki sedan Mercy. Nggih. Diko ana wong mbok ajak mbok apa mbok tuntun maca syahadat apa wong iku mbok ajak mlebu warung mbok kandhane akhire katut awakmu gelem salat iku padha ambe sedekah. Humuruna ami, humuruna ami, humurku abang, na amiku unta, unta merah. Nah, niki berdakwah jenenge Khawisah. Di kapan ana wong kok ana jerine urung ora salat diparani, didayoi. Niki jenenge bil hikmah para bapak. Ud'u fi sabilillah bil hikmah. Sambang ngono. Jadi Kanjeng Nabi maringi tuntunan. Kanjeng Nabi kapan jamaah subuh ngarepe dalemku diisingi mbek tanggane. Masya Allah, kapan tinggal jamaah subuh ngarepe omahku diisingi. Kanjeng Nabi mboten nate marah mesem tok ketuke sapa no kene. Iso jejer-jejer kembar ngene. Mboten nate marah. Mendel wis kok ditimpali wonten mawon. Lah nek kula yo mboten tak wei papan sandenge kono. Barang siapa birak di sini, mudah-mudahan dobol silitnya. Oh. Nek Kanjeng Nabi ku swabar mesem to. Lha bareng beberapa hari lha kok gak ono nggih kotoran gak ono kan Nabi malah kangen. Lho biasane ono gethuk no kene kok gak ono gethuk ning di nggih koncone kan Nabi matur tiyang sakit ya Rasulullah sakit. Nggih. Terus dawuh ning Aisyah gawe panganan sing enak. Dawuh napa ya Rasul nyambangi wong loro. Masyaallah. Iku jenenge hikmah. Bijaksana. Nggih. Ora kok gak salat tambah dilok-lokno liwat podium. Ya tambah melayu. Parane Siti Aisyah nggih bareng-bareng nyambangi digawono nggih gawan panganan sing enak. Kanjeng Nabi terus demek-demek mata. Ya Muhammad, sungguh agung budimu Muhammad. Kamu saya sakiti, ya, enggak pernah marah. Kamu saya sakiti, tidak pernah membalas. Sementara saudara-saudaraku, pamiliku, saya sakit belum ada yang menjenguk aku. Justru kamu yang saya sakiti terus. Malah menjenguk aku lebih dulu. Alangkah luhur budimu Muhammad, pegang tanganku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Masya Allah. Karena keluhuran budiku jeneng bil hikmah, bil hikmah. Lu hari saniku ngoten nek dakwah. Wong Nasrani, wong Majusi niku bijaki mlebu Islam. Mboten purun nggih mboten muring-muring tapi nggih ditelateni. Sampai akhirnya ada seorang Nasrani sakit sudah akan mati. Akan wafat. Iku diparani ning daleme iku, diparani. Ya. Wahai saudaraku, masuklah Islam. Kalau kamu masuk Islam, saya tanggung kamu besok masuk surga. Kok kendel pak? Kok kendel? Nanggung masuk surga. Karena wongku kapan wis masuk Islam, gawa iman, pasti pegang kartu penduduk surga. Lha kapan wis iman, wis Islam, pegang kartu penduduk surga. Jumbuh mlebune keri mbuh dhisik. Mlebune mbuh keri mbuh dhisik ku tergantung nggih, tergantung sangune nggih. Lah niki pegang kartu mlane tak tanggung masuk surga.
Kula ning surga kono ora ana bandingane, jarene Harisah bin Abi Alfa. Ning kono ana bidadari yang cantik-cantik. Motone ombo-ombo. Nek ketepi kemak payu-payu ngono. Sipate ku ngene-ngene, bangkeane ngene, bokonge ngene. Dituduh nuk wabih. Panggung surgaku terdiri dari bahan ini. Kitingkapi sakmene, semuanya itu ada isinya bidadari anu. Orang nasani lewat cik ngenyang. Cik ngenyang. Saya mau masuk Islam, tapi kau diberi yang lebih utama dari itu. Masuk dikandani widodari ngene-ngene, panggung ngene, tamanya gini. Saya mau masuk Islam. Asalkan diberi yang lebih lagi daripada itu. Wes akhirnya. Dawuh mali Harisah aslim. Tak tanggung. Awak besok bisa roh Gusti Allah. Ningali Gusti Allah sudah tidak ada tara bandingnya. Tidak ada. Urus Bapak. Besok ahli surga pun nek pinuju menikmatan di taman surga seneng-seneng ambek widodari nggih payon-payon barang besok Pak bisa niki sing wis siap-siap besok niku no malih nggih dadi koyo si umur 20 tahun sewetok koyo umur 18 tahun ngono. Sing wedok yang gudo, Mas kejar aku, yang ngono. Sing lanang yo biar ku tangkap ngono. Masyaallah, nggih seneng-seneng ning surga. Panganan surga, roh manuk lu lho kok menyanyi. Nyanyane maca Quran. Yo manuk kok montok ngono. Ku kok pengin trepek wis ning piring mateng. Nggih. Mboten repot koyo ngene ati bedil bareng. Mboten repot menteng piring. Panganan surga ku dicokot nikmat. Cokotan kedua lebih nikmat. Ketiga lebih nikmat. Dadi kana bosene nek kono. Nggih. Ngapur Bapak pas nikmatan laku Allah ya tajalla. Allah ngeto. Yauma idzin tasudi wujuhu yauma idzin nadira. Ila rabbiha nadira wujuhun wajah-wajah wong mukmin besok mencorong-mencorong ila rabbiha nadira akan melihat kepada Tuhannya nggih melihat Tuhannya hanya Nabi dawuh satarauna rabbakum kama tarauna hadzal qamar lailatal fajri kowe besok ning swarga bakal ningali pangeranmu kaya ningali rembulan tanggal purnama. Apa tegese jelas ora kok bisa lo bunder kaya bulan ngoten mboten. Olehmu deleku jelas kaya dene ndelok tanggal purnama. Esuk niku kenikmatan yang paling pol. No nikmatan bojone, nikmatan makan-makan, minum-minum mboten riko Pak, mboten enten minum bosen. Orang nek warek. Nek dunya kuwi mbuh ping pindhoe kuwareken, Pak. Niku mangan terus gak tek warek temenan, nggih. Gelut embek sing wedok yo gak bengkeng gak apa. Masyaallah. Pas nikmaten Gusti Allah ngetok ya tajalla, wis nikmati sembarang ilang kabeh. Nikmati bojo ilang, nikmati panganan ilang, nikmati sembarang ilang. Kenikmatannya kumpul memandang Allah. Ini kenikmatan yang paling utama. Wisto, ya mlebu Islam tak tanggung sing luwih utama. Apa itu melihat Allah? Kulo Bapak mulane dungane kulo sampean kabeh wulangane kiai. Nggih, mesti enten Allahumma ftahli bi futuhil arifin. Allahumma ftahli bi futuhil arifin. Allahumma khtim lana bi khatimatis sa'ad.
pungkasi kula Gusti kelawan pungkasan kebahagiaan. Baca'ana minal ladina sabakot lahumul husna wa ziyadah. Jadikanlah aku termasuk orang-orang yang sudah kamu pastikan husna. Husna itu masuk surga. Wa ziyadah, ziyadah itu melihat Allah. Kudungaku pendek tapi hebat, Pak. Dawe bisa Allah niku wa'alu. Waja'ana minal ladina sabaqat lahumul husna. Sabaqatku dulu sudah ditentukan lahum al-husna. Masuk surga waziyadah melihat zat Allah. Tufu Nasrani dimeng-meng, sudahlah masuk Islam. Saya tanggung, kamu nanti bisa melihat Allah. Ya mesti ya, kapan wis masuk surga kan melihat Allah. Akhirnya wong Nasrani, ya kalau begini saya mau masuk Islam. Para bapak, yang baik sebab tidak ada kenikmatan, kebahagiaan yang melebihi daripada melihat Allah. Terus masuk Islam, baru masuk Islam dereng dangu mati. Niki para bapak, nek Allah itu wis ngersakaken nganggo fadl. Lani ojo sampai putus asa. Sing wis berhasil ojo sek rumong. Ya, sing durung berhasil, sing saiki durung tobat, jangan putus asa dan cepet tobat. Allah iku nggih nek kadung gunakno fadole tidak peduli seberapa besar dosanya, baru seberapa kecil amalnya. Gak peduli. Lepu Islam dereng suwi mati. Mati diramut cara Islam. Akhirnya Khalisah bin Abi Aufa bermimpi. Ngimpi ini wong binku temenan, Pak. Tapi awake dhewe. Awake dhewe ngimpi ku petuk tikus. Tapi wong binku nek ngimpi. Ngimpi ambek melek padha wae wong biyen iku. Padha wae. Bareng ngimpi, lah kok wong Nasrani niku numpak kendaraan hebat ning surga. Wah, leha-leha. Kendaraan ne bagus nggih ning swarga. Ditakoni, "Kamu apa Nasrani dulu?" "Iya." "Apa kamu Nasrani dulu?" "Iya." "Kenapa kamu bisa seperti ini?" "Ketika ruhku akan keluar, tiba-tiba ruhku dibawa Allah ke aras. Ketika aku akan meninggal, ruhku dibawa Allah, ditunjukkan aras. Kemudian Allah berkata kepada aku, 'Kamu iman kepada aku karena kamu rindu kepada aku. Karena kamu rindu ketemu aku.'" Ya, niku rak mau rak janjine pengen ketemu Allah. "Karena kamu rindu ketemu aku, karena kamu rindu kepada aku, maka sekarang aku rela kepadamu dan aku akan bertemu dengan kamu." Masya Allah. Harisah muni alhamdulillahirabbil alamin. Lho niki. Nggih. Nek Gusti Allah iku gunakno fadhole. Wong eleke kaya ngono masuk Islam baru berapa. Ini sudah dimuliakan oleh Allah di surga. Ora bapak. Aja sampe sumbung. Aja sampe sumbung. Iblis ku nate bertemu ambek Fir'aun. Suatu saat iblis ku mlebu ning kerajaane Fir'aun. Bareng mlebu, "Hei Fir'aun, kamu kenal dengan aku?" Jerine iblis, "Ya, aku kenal dengan kamu." Lanjut, iblis ku kondo
Iblis iku kandha ning Fir'aun. Kamu itu berbuat fitnah kepada aku satu saja. Kamu telah berbuat fitnah kepada aku hanya satu fitnah. Fir'aun takon Fir'aun, apa itu? Kamu itu kok berani-beraninya ngaku menjadi Tuhan? Kamu kok berani-beraninya mengaku sebagai Tuhan? Ya. Ngaku sebagai Allah, kok berani-beraninya kamu? Aku iki iblis lebih besar dari kamu. Aku iku iblis lebih tua dari kamu. Aku iku iblis lebih pandai dari kamu. Aku itu iblis lebih kuat daripada kamu. Aku gak berani kok ngaku sebagai Tuhan. Nah iblis yang butuh nanti pak ngaku sebagai Tuhan. Walaupun dosa ini koyok munuk kan gak wani ngaku sebagai Tuhan. Fir'aun ngaku sebagai Tuhan. Lah yo kok kendel temen awakmu ngaku dadi Allah, ngaku dadi Tuhan. Terus Fir'aun muni, sodakta kamu bener. Nek ngono aku tak tobat aku, tak tobat. Dari kesalahanku berani mengaku sebagai Tuhan. Jere iblis, jangan dulu, jangan. Jangan tobat dulu. Kenapa? Kalau kamu tobat, nanti ahli Mesir ya menghinamu. Kemudian kamu diusir dari kerajaanmu. Kemudian kerajaanmu dikuasai seseorang, kamu menjadi terhina. Wong sekalipun kamu ngaku Tuhan, wong Mesir yo gelem ngaku kok. Jerene iblis. Ojo tobat. Nek awakmu tobat kok dadi wong hina. Benar kamu jenenge Fir'aun. Akhirnya para bapak Fir'aun ambek iblis pisah, kedua-duanya mendapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Iki nek Fir'aun akan tobat ora oleh iblis. Iblis arepe tobat dijanji oleh Allah diterima kalau mau bertobat. Tapi syaratnya harus sujud di makamnya Nabi Adam. Iblis ora gelem. Di kedua-duanya mendapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala karena kesombongannya. Nggih. Nah ini pur bapak dosa nek sebab kesombongan tidak bisa diampuni. Tapi kalau dosa sebab syahwat ini mudah diampuni. Para bapak, sajen koyo opo keberhasilannya, baik ilmu, amal dan lain-lain, ojo sok rumongso. Walaupun bagaimana ketidakberhasilannya, ojo sok putus asa. Karena Allah punya sifat adalah, Allah punya sifat fadl. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi bi barakatihim madina al-husna bi khurmatihim wa bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ucapan kula cabut. Saniki kathah wong sing gak ngakoni barokah. Nek gak ngakoni barokah muga-muga gak oleh barokah. Niki kula cabut. Nggih. Kula cabut sing gak ngakoni barokah muga-muga diparingi kesadaran nambe Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.